Iki sapa? Anak ragile Semar. Lho, anak ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak iyasake loji. Serius. Oh, cah edan ora. Ketoke nesu kok barang diumuki omah kok serius. Aku ki ra blereng karo bondo donya. Aku arep kaya ngene iki, uripku kuwi miskin. Ngono. Nek aku kere. Dadi nek wong tak mingi-mingi bondo donya iki nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bondo donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok neng kono ki ora ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira, sing ditakokke kelakuan sing apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Gandak blagunduk suaru gembal. Somarante, hawela. Aku percaya marang Kakang Nayantaka. Nggih, syukur. Naingaten, Den. Mugi andadosna ing kawuningan. Sabtu ari ing kepengker ndara-ndara kula Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel. Sareng sami kula tanjihaken apa ta sababe? Upami mbetahaken Semar rak sak boten-botenipun paring dawuh. Semar niku ming batur kula sago ditimbali aja kok ing wancirina nadyan wanciratri kula saga. Nalika semanten ndara-ndara kula sampun rawuh enten Karang Kadempel. Sinuwun Punta Dewa ingkang paring dawuh. Dawuhipun sinuwun Punta Dewa bilih wiwit Pandhawa kelampahan lan pikantuk kanugrahan wujudipun negari Ngendraprasta. Nalika wana marta sampun kababat sarta bangsaning Jim sampun sami teluk tumuli negari kababar kasat netra dados negarining titah sewantah ingkang nampi triman ndara-ndara kula Pandhawa. Iya. Nalika semanten ndara-ndara kula Pandhawa sawetawis lenggah dampar enten negari Ngamarta kaundhakaning praja mboten mantra-mantra mboten kados negari sanesipun nembe sekedhap kemawon sinuwun Punta Dewa menika lenggah wonten praja Ngamarta gesangipun para kawula menika sami gesang kebak ing kanikmatan karukunan sami guyub rukun bandol rompol ruket dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun harpa Ngamarta menika kathah pinten-pinten kapitadosan utawi kapercayan nanging sayuk rukun manunggal dados setunggal. Iya bener Kyai Semar. Nah kawontenan sing kados mekaten menika kepengin dipun indakaken kawontenan negari Ngamarta supados saya sae saya sentosa saya kondang kawenang lan saged ngayomi dhateng sagung kawula dasih ingkang sami mapan wonten ing Kutagara ingkang sami mapan wonten ing Karangpradesan lan ingkang sami mapan wonten ing Paredèn menika supaya saged ngraosaken kanikmatan ingkang sami boten dipun benten-bentenaken. Lah niating Pandhawa menika badhe ambangun negari Ngamarta ya lahir ya batin mengkono Kakang. Nggih nuwun sewu lho Ndara sampun ngantos gerah penggalihe kula wis matur lah kok sami rawuh teng Karang Kadempel mongko nuwun sewu sing dadi pengayomaning Pandhawa menika sinuwun Ndarawati Semar ya dadi pamomong ning pengayom kalih pamomong niku tumrap Semar meh padha nek diucapake ning beda kewajibane. Iya pengayome sampeyan pamomonging Pandhawa kula sampeyan rawuh mriki kok ora nganti pengayom Mbah mengke nek wonten mboten trimane si pengayom niku rak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Ning ndara-ndara kula Pandhawa paring dawuh mekaten apa to sababe kok rawuh teng Karang Kadempel mergi kawiwitan bangun niku mboten kok perkara duweni bobrana picis sing akeh duweni dhuwit sing pirang-pirang wekasan bangun ing babakan lair lan batining kawula niku diwiwiti saka akeh ing brana picis mboten tumraping kula bangun negari
negari menika diwiwiti manunggaling kawula lawan Gusti. Tegesipun manunggaling para Pandhawa kaliyan para kawula supados raket penggalihipun manahipun para kawula caket kaliyan penggalihipun para pepundhen. Wekasan kawula menika rumaos dipun gatosaken dening para Pandhawa. Kawula nek rumangsa digatekke niku ora usah disoki brana picis, ora usah diwenehi bondo donya. Ning kawula mesti rumangsa kaya dipecut rasane rumangsa handar beni negarane wekasan cancut taliwonda bangun negarane. Mengkono Kyai Semar nggih. Mula sampeyan rawuh enten mriki niki nek pancen sampeyan ajeng nesu ampun dukani Pandhawa ning mang dukani Semar. Merga napa sing dipetung kalih para Pandhawa niku pancen bener. Wiwitan bangun niku ora kok saka Kutagara, ning yen bisa saka desa. Ya Karang Kadempel niki sing ajeng diwiwiti bangun negara Ngamarta. Mangke nek mriki pun kawiwitan saking mriki tumular tekan Kutagara, wekasan wewangunan menika saged rancak niring Sambikala. Jagat Dewa Bathara. Yayi, kula wonten timbalan ngadhawuh Koko Prabu. Nuwun sewu. Mboten ateges kula badhe nglepataken dhateng Paduka Yayi Prabu dene Paduka mboten anjawel dhateng Raka ing Darawati. Namung sareng kula midhangetaken sabdanipun Kyai Naya. Yayi, keparang sak mangke ing Raka ing Darawati mboten badhe kantun nedhi mbebantu dhateng bot repotipun kadang kula para Pandhawa. Nggih. Kyai Prabu Semantara ingkang Raka ing Mandura sareng kula midhanget sabdanipun Kyai Nayantaka. Malah sak mangke gumregah manahipun ing Raka ing Mandura nedhi mbebantu dhateng bot repotipun para Pandhawa. Mboten namung babakan perkara Prabeya nanging menapa kemawon ingkang dipun betahaken menawi ing Raka saged ngaturaken kula sagah minangkani. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Paduka tansah gatosaken dhateng para Pandhawa. Koko Prabu menika sampun dados kewajibanipun Raka ing Mandura. Nadyan kula menika awis-awis sowan dhateng negari Ngamarta, nanging pangraos kula lan para Pandhawa menika bebasan boten saged genggang sarikma. Inggih Koko Prabu, matur sembah sewu ingkang tanpa pepindhan. Malah sak mangke gandeng Koko Prabu Ndarawati miwah Koko Prabu Mandura sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar wonten dawuh kaya-kaya wis komplit sarta wis mathuk sarta gathuk pemangging para Pandhawa kelawan Koko Prabu Ndarawati mung ngenteni sabdaning Kyai Nayantaka mungguh bakal kepiye nggone miwiti Pandhawa nggone bakal mbangun negara Ngamarta. Kyai Semar mangke riyen Den ampun kesusu kudu dipetung nganggo nalar sing ganep digelar lan digulung aja nganti tuna ing tembe mburine. Iya Kyai Semar mergi sabdanipun para sepuh sampun nyebataken pangendikanipun para pinter, pangendikanipun para ulah agama sampun paring dawuh. Sek sapa wonge kepengin gayuh kanugrahan, sinten tiyangipun ingkang badhe kedunungan kanikmatan kanthi anggayuh alampah prihatin lan tapa brata kados Pandhawa menika badhe ambabar utawi ambangun negari Ngamarta kanthi alampah prihatin wonten ing Karang Kadempel. Menika mangke menawi badhe kasembadan penjangkanipun tertentu sareng kaliyan pacobanipun. Lah sak mangke ngaten kemawon. Bab perkara bangun menika dipun penggalih wingking ingkang langkung prayogi tata-tata babagan pacobanipun. Mergi kanugrahan kaliyan pacoban menika adaanipun sok teka bebarengan. Wis wegah cerak karo kawula, wis wegah caket karo para kawula niku wis lumrah. Ning nek Nalendra tanah Jawi sinuwun Puntadewa, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa niku arepa wis dadi ratu ning isih kelingan karo sing nyoblos biyen. Ngoten. Dadi tetep tejak enten masyarakat cilik ngene iki tetep disambangi, tetep dicaketi. Ora kaya sampeyan kula ngerti watak sampeyan niku nek wong sabrang niku le apik niku nek lagi magang. Niku janjine kaya dara kekalangan, mula dhuwure ra jamak-jamak. Ning nek pun dadi ya ditagih mesti mblenjani. Niku adat sing saben kaya ngono kuwi. Wah. Wah edan. Kowe mbatang apa sing dadi uripku ning negaraku lah kok cocok. Lah rak tenan ta.
wis ketok sampeyan niku ratu sing bentuke kaya ngoten niku lho kowe sapal mesti watake angkara budine Candala nuwun sewu lho ora tau ngerti karo sing bibit kawit lah niku eleke enten mriku niku pun saniki sampeyan ajeng napa rawuh teng Karang Kadempel wigatosipun ajeng pripun kula tak nyuwun priksa nek kepareng kula badhe midhangetaken sabdanipun Sinuhun Prabu Gendra Suropati. Iki ngene Semar. Malah kepasang Yogya katuje ngene praptaku ning Karang Kadempel iso ketemu kalawan Semar Badranaya. Ngerti yo? Yen to negaraku iki ketaman pegebluk. Negara Pageralun iki ketaman pegebluk. Akeh kang padha tekaning pati, esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan. Mongko wis ora kurang-kurang nggonmu ngrawake para Brahmana winasih Siwa Sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandene ing tak tindakake gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kala ingkang prayoga aku nglakoni sarenaritis sesemek ron Rajamala abebantal bata sarimbak. Nalika semana aku entuk sasmitaning dewa. Negaraku iso waluya nirmala temajati, jati temah mulya. Yen to kerawuhan Semar Badranaya. Wah, lehku goleki papan dunungmu nganti kekalangan Malaya jagat iki persasat wis kemput tak ubengi. Tinemune wujude amung padukuhan Karang Kadempel. Mula kang saka kuwi Semar. Praptaku ana ing Karang Kadempel iki, aku njaluk lilaning atimu ayo tak boyong marang negaraku Pageralun. Ora ketek amung telung kedheping netra. Kowe lenggao sawetara ana ing Pageralun supaya dadi sarana waluyaning negaraku saka nggone padha nandhang pagebluk mau Semar. Kula yo meng kaya ngene kok. Dadi jamu iso marai ilang pagebluk. Wis ora usah dadak kowe kuwatir. Yen kowe gelem tak boyong, kowe njaluk apa? Tekan negara Pageralun omahmu ora kaya ngene iki. Yen perlu tak riasake omah loji. Yen butuh titian, kowe ngaranana titian kereta kencana tinarik kuda 8 bakal tak cawisake. Kowe ngerti ora? Prabu Gendra Suropati kuwi wong sugih blegedhu ratu ingkang bandaku seprapat jagat dhewe. Mula yen to nuruti marang apa sing dadi penjalukmu, ora bakal entek bandaku kowe kondo. Omahmu iki dimbroke, kowe pindah ning negaraku tak wenehi omah sing luwih apik. Pendopo jaluk pira gedene? Sakane njaluk pirang inci mesti bakal tak turuti. Yen perlu kowe duwe kulawarga gawanen mrono kabeh. Sak anak-anakmu gawanen tak yasake omah kabeh. Lembak. Iki ngapa Gong ora? Wah ya iki anu apa jenenge iki harapan yang betul-betul cemerlang iki. Harapan gelem bangane nang kene. Omahmu isih apik, omahe Petro isih apik, omahku wis dos. Bola-balik digrobyok Satpol PP. Kon pindah rono. Ayo saking dene ora tok upakara omahe sing lengenahi bapak kok. Awit nek kebutuhan go sekolah anake adol. Wah iki ngedolan kok ora. Wis kondo, anakmu pira? Tak yasake. Yen kowe butuh ijol dhuwit, kowe njaluk ijol dhuwit pira? Yen upama anakmu ora tok gawa marang negaraku, anak-anakmu lan bojomu ning kene kok ninggali dhuwit, kowe matura pirang triliun tak bayar kenceng. Waton kowe gelem tak boyong. Yen kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak pinanggani. Kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak turuti waton kowe gelem tak boyong. Ning yen kowe ora gelem tak boyong marang negara ing Pageralun, mongko kawulaku saya suwe saya bakal entek mergo padha tekaning pati ketaman pegebluk. Tinimbangane aku dadi ratu mongko bakal didunke dening kawulaku sinenggo aku ratu sing ora iso dadi pengayomaning para kawula. Luwih becik bakal tak entengake patiku ana ing Karang Kadempel. Tak entengake patiku ana ing Karang Kadempel. Kowe tak rudo paripeksa. Kowe tak jiat. Kowe tak peksa tak boyong marang negara ing Pageralun. Sapa sing ngepalangi karepe Prabu Gendra Suropati rawe rantas malang bakal tak putung. Ayo mengkari kowe matur gelem apa ora Semar? Ora gelem aja lakon dosa. Bumi angus Karang Kadempel.
Bagong iki iso dirembuk, aja nganti dadi dretah, aja nganti gawe geger. Meneng iso ora kowe? Aku ngene iki ngewangi kowe, Pak. Aku sebagai anak kuwi kudu iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Nek bapakku diancam Semar, kowe gelem wangsulan apa ora? Ora gelem wangsulan tak ruda paripeksa. Kuwi aku minangka anak iki kudune cancut Taliwondo. Mula kowe mikir aku. Ora sing mung tok pengpenge mung gareng karo Petruk. Endi dong ngewangi kowe? Demeng mendono mripate cok. Ana kanan kaya ngene kanan genteng. Kaya ngene kok mung do meneng wae. Dekno sing tok tukoke sarung mung Petruk wae. Gareng tok tukoke pecis mung gareng wae. Aku blas ora tau tok kaya apa-apa. Neng saiki dadi bukti bahwa sing pancen sambelane karo Semar ki meng Mas Bagong. Kowe meneng, aku ora iso meneng. Wis ta iki ratu iki nek aku ora sing mangsuli, ora rampung-rampung, mergo kowe engko mesti blegek-gugek ngene sinuwun. Sing ngono dibuang sing becik digoleki. Oh, dudu watakku. Aku nek kira krana sing arep ngisra Karang Kadempel, arep gawe bucek banyu bening Karang Kadempel, aku sing ora trima. Nek dadi perang kowe wani apa piye? Lho, iki ngopo kae wong ngene iki? Lho, lah kowe? Lho, aku ora mung sebagai MC. Nek dadi geger kan ini orang-orang ini. Dapurmu genti. Kurang ajar kowe. Ngono kuwi sing aku sok ora seneng. Meneng aku tak omong-omongan marang omong-omongan karo kowe. Iki kok karo omongan karo ratu iki raine biru iki lho. Wis. Nuwun sewu Prabu. Sinten sampean wau? Gendroso. Lho iki sapa iki matane gedene ra jamak-jamak. Matamu e. Lho, ura-ura wis ngoneke matane. Lah kok yang ngoneke aku matamu? Aku seneng Bagong ngono kuwi. Aku seneng tegese Bagong kuwi gatekake karo Karang Kadempel. Ngopo ki ya ngapa kowe iki? Wah, malah aku barang diseseni. Meneng ah. Ora ana sing ngodho cuma kejaba aku. Kok Prabu mriya sampun to. Kendel mawon Bagong niku nek ngonteni kaya wong kang slupan. Kaya wis dinengke wae. Iki sapa? Anak Ragile Semar. Lho, anak Ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak iyasake loji. Serius. Oh, cah edan ora. Ketoke nesu kok barang diumuki omah kok serius. Aku iki ra blereng karo bondo donya. Aku arep kaya ngene iki, uripku kuwi miskin. Ngono. Nek aku kere. Dadi nek wong tak imingi-imingi bondo donya iki, nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bondo donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok neng kono iki ora ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira, sing ditakokke kelakuan sing apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Oh, pancen setan tenan kok. Berarti kowe bapakne setan. Hus. Ayo wis. Saiki ngene Mas. Sing jeneng ukume adile wong nyilih kuwi disilihi. Upama ora disilihi ya wis ora usah dadak meksa. Ukume wong takon diwangsuli. Wis ngono kuwi. Urip ning alam donya ki mung rong perkara. Takon diwangsuli, nyilih disilihi, padhang peteng, mlebu metu, mati urip. Ngono. Dadi nek sampean ngongasake ning sampean sugih, aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngelingono Mas, di atas langit masih ada langit. Sak sugih-sugih wong isih ana sing luwih sugih, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih sugih karo sampean. Sak digdaya-digdayane wong isih ana sing luwih digdaya, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih digdaya tinimbang sampean. Sak pinter-pintere wong isih ana sing luwih pinter. Ngono kuwi hukume alam wis berlaku. Nek kowe arep meksa karo Semar ora iso, ana anake. Semar duwe kewajiban nang kene ora sak penake dhewe. Lho, yen ngono Semar ora gelem tak boyo ning Pager Alun, mesti ora.
Semar ki ora tau gelem diboyong nang ndi arep dipameri brana picih. Semar ki ora tau gelem. Semar ki nek wis gelem sugih. Semar nang kayangan kok ya Pak ya. Iki kakane Bathara Guru e, ha ta Pak? Iki Bathara dosen udu-udu. Kowe udu dosen ora, ajare kakane Bathara Guru. Bathara Guru kae adikku, kae Manikmaya, aku Ismaya. Kae adikku, kakangku meneh Pak Dimutaga kae Tejamaya. Wah, asem e. Berarti dewa tenan kowe Pak. Iya. Wah, gleleng iki aku anak dewa ya Pak ya. Kapan-kapan dolan ning kayangan Pak. Rasa. Aku pengen renang ning Karang Kawidodaren. Karang Kawidodaren tok nggo renang banyune bucek. Juangkalmu meko ya. Semar Taruda Paripeksa. Kowe arep ngruda Paripeksa karo Semar. Betenge Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Sing nawedani apamu? Wah, lah dalah. Wah, aku ya lah dalah. Dian iki menungsa apa iki? Menungsa tenan genah urip ngene padake anggepmu aku mesti kok batreno kok ya. Iki menungsa tenan kedunungan nyawa. Wah, ayo ngendi pampane wong neter kadigdayan. Weh lah nantang tenan kowe. Hah? Muni piye? Muni piye kowe? Lho kowe kebangetan nek kowe carane ngono kuwi. Kowe kebangetan. Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat kuku karepe. Wah, mati tenan. Menungsa ora tatara karo jajaran nyumbari Baladewa. Ratu Madura Basubari keparat. Kok Prabu menika kok muring-muring apa? Lah iki Bagong mau muni. Bagong serobat muni. Muni piye kowe? Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat. Lagi maler aku. Krungu disumbari Baladewa ki ratu ora tau mambu penantang kok disumbari karo ratu iblis. Bagong, Non. wong mau muni tenan to? Mboten. Bagong matur nek ora muni apa-apa. Senengane kok percaya karo Bagong lho. Kowe iki ya edan kok Bagong. Apa suwe? Lah wong ratune ora nyumbari kok Prabu kok kowe iki muni nyumbari Baladewa. Nek ora ngono, sapa sing arep mungsa? Lho, lah kowe iki bengok-bengok ki mau apa? Wis matur ta kula niku meng MC. Kula niku meng nantangke. Nek ora tak ngontenke Prabu Baladewa ratu mandang karya. Tur mulai kok Prabu menika kok ya manut karo Bagong. Oh iya ya aku edan kok ya. Lah aku ki ratu kok meng di Bagong bengok ngono aku kok ndur nyeret ratu kae mau. Terus pun dilakoni mawon mboten napa-napa. Dirampungke sisan. Ratune metu sampean sing nyeret berarti dendame karo sampean. Wah, setan ya. Lah aku dadi digoleki musuh karo Bagong. Ha iya. Lah ngapa nang kene tengok-tengok? Kancane do nyambut gawe kok mung tengok-tengok. Kowe wong edan tenan kok kowe iki senengane. Ora pisan ora pindho lho. Karaku ya ngono kok ya ta. Kelingan ora? Ora wis suwe. Merasa dieling-eling. Lho wis tau diapusi Bagong. Nate lho edan tenan kok Bagong iki. Lho perkara kula menika nembe wonten Ngamarta. Lah kok Bagong iki mlayu-mlayu. Matur kaliyan kula. Nuwun sewu sinuwun. Ingkang garwa plakapi dara mboten ling Purwadasa. Kula wangsul bojo kula telu niku waras kabeh. Apa ora menungso ora tatanan ki? Aku iki gumen. Aku iki omong apa-apa kok ya do dipercaya. Mong aku kerep ngapusi ya, Truk. Kok iso gampang do dipercaya lho. Pancen cedhis kok iki. Kowe iki gawe masalah. Gawe masalah piye, Pak? Ratu kae mesti ngamuk. Tantrimane ratu kae sapa sing arep nandangi? Lho, Sapa aku ora ngapa-ngapa? Lah sing nyeret sapa? lah rak tenan to malah ketiban awu anget aku. Alah ora masalah. Wong biasane ya nesu-nesu kok ya.
Dara Werkudara. Apa? Sampeyan lila nek Semar diboyong teng pager alun. Ora. Nek ora lila ratu wau kudu mundur. Yo, aja kuwatir. Ah, krungu ra kowe. Ah, iki kowe mengono wae do dipercaya Ndara Janaka. Apa Bagong? Sampeyan ikhlas kelangan Semar. Nganti mati aku ora bakal iso kelangan Kakang Semar. Nah, nek ana Semar diboyong wong, Aku ora trimo. nek ora trimo sampeyan kudu iso mundurke ratu. Tak ajari mengko aja kuwatir. Nah. Iya. Ah, kabeh. Ndara Kresna ikhlas kelangan Semar. Ikhlas. Oh ya wis. Aku arep tok akusi ya ta. Cah pinter ya. Wis. Karo ratu kok cah pinter. Lah, napa? Kula wis matur to. Kanugrahan iku nek cepak cobane ya bakal ndang teko. Lah, Ndara Dasih ucape Semar. Mula wektu dina iki nek pancen sami mboten ikhlas Semar diboyong teng pager alun kula njaluk Karang Kadempel kudu padhang. Kula pasrahaken dhateng Jengandika Ndara. Ya, Semar aja kuwatir mengko aku bakal gawe tentrem. Nitik dhateng pasuryanipun Alendra menika nuwun sewu lho, Den. Mboten disiki sing kuwasa ning niki ratu sing ora baen-baen. Kakang Semar, aja kuwatir mengko aku bakal gawe tentrem Karang Kadempel. Sinuwun ngamarta kula kanthi manjing sak lebeting wisma. Iya Kakang Semar ayu tak dherekake. Petruk nom-noman Karang Kadempel diketapke. Aja banjur meneng wae, masrahke lawan bendaramu. Nggih Pak, ngestaken dawuh. Purna gatining pananggilan Lurah Semar arsa nilaraken pendapi Karang Kadempel nalika semanten lumampah lon-lonan sareng Ranata ngamarta eling-eling Nalendra ingkang wicaksana lair trusing batin katingal saking Mandrawa gemebyar busananing Sang Nata Prabu Puntadewa. Lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya lunanggono magawe gelari rawang mlebu lalatan Karang Kadempel ana satriya kanthet ngeyayat bringa sing uler geni tumpangke kuping kiwa tengen mandeng karo aku tanpa dep sapa kowe takon karo aku Senopati Dwarawati Raden Setyaki dasar para nyata balik kowe sapa kekeseting Sang Prabu Gendra Suropati aku Tumenggung Sumbang Suradikja ya sing mburi sapa
sepagun karo aku panengahing Pandhawa Raden Arjuna Kakang Mas Janaka wonten mriki iya Setyaki wis penake aku tak ngaso ae wedi nek konangan mboten niku wau Bagong Caidan Aku Bagong, ngapa? Ayo. Takon ngapa we? oh Bagong Heeh, dasar para nyata, pangkatmu apa? Lho, RT. omong RT kok gleleng ora Weh, gawe KTP ora ana tanda tangane RT apa dadi? Aja sok nyepelekke terus. Sapa we? Sumbang Surajeksa Sumbang Surajeksa, ora nyumbang ora apa-apa. sing mburi dhewe sapa Petruk kakangne Bagong anake Semar nomor 2 oh lah keterangane pancen Prabu Kendra Suropati nggawa prajurit akeh Gong Oh, ora usah wedi lho, toto. Ndara sencaket dibantu. ora sambok bantu aku ijen ngrampungi Wadyabala saka pagralun kelakon ora sandadak mbok bantu Weh, ya saura-urane kula niku jejer putra bumi Karang Kadempel. Kula dilairake enten bumi Karang Kadempel. Nek nganti bumi wutah getih kula dienggo jak-jakan menungsa kaya ngene nek kula ora tampil wirang bebarang ya, Tru. Ya saura-urane mateni prajurit sing elek-elek. Aja sing ngene-ngene iki ketok iki kokoh bako iki sedaya iki, Tru. Aduh golek sing elek-elekan wae Oh, sing elek-elekan sing kira-kira ringkih gecek ndase. ha iya pokoke ning melu perang sing penting rak ketok ngono Heeh. wis kono do lunga wae aja dugem remeng menungso iki tak sampurnake Bagong Sampur. Oh. Napa niku Bathara kono? ora Kok sampurna? sampurnake terus tak patenane Lah, ngono. lho kowe ngrasani arep nyirnake karo aku ora sagokan gunung tanpa gunung kowe tekan kene dikongkon ratu Gusti Mukinen gawe geger Karang Kadempel ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali ning negaramu aja takon terus tak babati gamanmu tak gulungi genderamu wah babu wani harau sing tawedine apamu ora minggas karo tebak dana mungkin marganing patimu maju jangkah pengen tinjung akhirat nyawamu barat Mumet saja. Ayo. Surajeksa Barat.
Sapa Kunjara Yaksa Patih Pagralu. Ayo ndi Semar Badranaya boyo men sirnakna Werkudara. Ah jebol jajawan mati kowe. Woi aduh Gong, rene otakne dolanan. Apa ta, Truk? Rene yo. Piye? Maksude? Nyama. Sapa? Kuwi. Aku piye? Kowe ditulis neng lemah. Jenengmu, oh jeneng. Mau jeneng. Petro. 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 Nyemanya. Ngomong apa ta, Tru? Aku yo radung, aku jane asline radung. Ngapa kowe? Nyemanya wis kemamah ndasmu. Kok kudu radung barang kok. Men aku yo waton ngomong kok. Ini maknya ini. Apa ya wacane, Tru? Aku ya ora iso maca. Jenengmu sop sing mburi jenenge sapa? Sing mburi. Aku Bagong. Nah. Anake nyemani. Anake nyemani. Kemari piye? Anake nyemani. Anake Semare.
Nyemar. Nah, rasa dinaike Semar. Heeh, anake Semar. Nomor 2 nyomet nyonya. Ini namanya Nomor 4. telu. Nomor 3. Nah, arep apa kowe? Kowe ngomong kamu ora cetha apa ae? Wo, bolongane irung keciliken, Ndrek. Kowe sapa? Anakku. Numenggung. Ani anek mah. Hah? Numenggung ani anek mah. Sapa itu? Tulis. Nyempatnya. Tumenggung Pani Gasrikmo. Walah, tukang cukur to kowe. Nganyun dak matos. Nganyun dak matos. Numenggung lah nganyun dak matos. Iki misu-misu to Pak Dera dong. Dadi adera lara ati. Ha iya. Kowe mau ngerti ora duneke piye? Tukang cukur ndas matos ngene. Heeh. Wah, setane. Oh, le nesu keri kowe kira. Amat banyak ya. Ojo wadur tengok mati namanya mati mana nampak orang apa ya? Tulis kok kayak banget. Ngomong kok kayak banyak tulis kok banget kan kayak lemah. Aku radong Semar. Heeh, Semar piye? Bono langane. Incong iki. Lek lincung. Nek lincung manganen. Aku dong nek iki dong aku. Lek lincung panganan ngono to. Ngene paham. Aku dong iki paham lho ta. Semangat dengan ini pondok tangane lincung sikile. Kono Prabu namanya. Sapa? Prabu namanya. Maksudnya bapak ku arep tok krincung tangane tok bondo, bondo tangane tok krincung sire tok aturke Prabu Namanya. Gendra Suropati. Namanya. Aku entuk pepunga. Mundur. Ora level. Ora level. Ora level. Ya. Aku nemu ere. Mundur. Wah, kepruke watu ndase ya terus aja sing. Aku dinake kere, aja sabar kowe. Mesakake lho iki ketoke kaya ngene iki. Nyang apa? Aku aja dimecake. Iki kulino benang, kulino maju ning paparanan. Ha? Ani ramane marano. Nyanyi ora gelem mundur. Lakon tinjung akhirat nyawamu dina iki. Nanya nganggo gamelan. Kejem. Aku ki selak mumet e. Mumet ngopo? Mumet krungokke suarane iki. Mumet. Buan modar mbok man. Oh. Sarike apik itu. Oh. Ajuke ya. Aja ngene wong mati ki medeni. Ora wedi ro demit. Oh ya wis. Lurek. Rada Mas Tumenggung e. Ha iya. Coba teh. Wis. Lumayan iki. Ya. Iki dosa lho kok ngono kuwi njupuki sandangane wong sing mati. Ah ora urusan. Mungsuh ya wis. Katoke ya lumayan. Waduh gede banget. Disekeng. Ben cara kuno disekeng. Bangane ra ganti. Jetemene. Mayan iki rada larang. Bangane krokodil. Wedan gareng iki ketegelen nek kuwi. Wedan ngene kaya ngono iki to. Ha wis mati ora krasa. Lho, bakune mawut-mawut kok. Takku kok polintingen moh. Wah, kon linting aku ora. Kuwi cepet banget nek disumet. Durung sumat terus mabut ngono wis tekan cangkemmu.
Ayo, Amo Suramarata, Jayamrata ingkang yen padha. Kula Mbah. Piye? Jebul Karang Kadempel sing jaga mboten namung anak-anakipun Semar. Lah sapa? Sing jaga satriya-satriya bebandingan kula pinanggih kalian Raden Setyaki. Setyaki iki Senopati Ndarawati, apa Prabu Kresna lengganeng kono, Pak? Kula piyambak mboten mangertos. Ning nek eneng Setyaki iki mesti eneng Prabu Kresna. Wis positif kuwi. Nggih. Kowe gelut? Nggih. Kula nyaut tumbak. Kula jojohi tumbak mboten kenging, dheke nyaut godho tumbak di sendal munggah godho tibak teng sirah kula. Sumrepet mboten weruh dalan pindha ninggen cengel nganti jengklit tutuk dada kula bres. Kula teng mriko suwe ra iso ambegan. Mundur. Nggih. Dudu tandingmu Setyaki. Wah, Kae Senopati Digdaya pengpengan. Ora ana wong sabrang sing iso menang karo Setyaki. Setyaki iki mbiyen jaman semono iki jaman aku ijik enom iki gayenge nek ming gelut karo aku. Setyaki niku. Damangi. Wah. Pejah kula Mbah. Rekyana Pati Kunjara Yaksa. Inggih. Dos pundi? Pinanggih kalian satriya gagah gedhe. Dhuwur naminipun Werkudara. Kawon ka panjenengan? Inggih. Mundur. Panjenengan badhe majeng. Pun ta, mundur. Inggih. Panjenengan sampun sepuh lho, Mbah. Ampun so nyawang tuane sing baku semangate. Oh, inggih. Nek mboten kula sing ndongani Karang Kadempel ora bakal sungsang bawana parik. Inggih, Mbah. Arep maju ora kowe? Arep maju ora? Ganti jeneng po ajek jenengmu. Jan. Laura. Maju apa ora kowe? Kok meneng wae kaya wong ngalamun. Kowe maju iso ngalahke wong-wong Karang Kadempel, bakal gedhe gancane saka Sinuwun Prabu Gendroswaropati. Edan nganggo suluk barang. Kang Samar pamoring sukma. Sinukmaya winah iya ing sepi. Suluk ya suarane kaya banci. Mbah. Kula nek maju apa isih ana komanan mungsuh, Mbah? Isih pirang-pirang. Ya ampun, ya ampun. Iki wis tak penging dadi prajurit ya ngeyel, wong wis tak yasake kios. Kowe buka salon. Kuwi malah laris kok malah dadi prajurit barang. Jiwa, Mbah, jiwa kula. Jiwa kula menika prajurit, kula menika nadyan kados mengaten menika jiwa saya itu dilahirkan untuk menjadi seorang pemberani, Mbah. Ngono iki. Wong suwe sapa, Mbah? Wong-wong Karang Kadempel jare akeh satriyane. Ya ampun, ya ampun. Amok Suramarata Jayamrata imbang yen padha-padha. Iki prajurit saka Pageralon, Mbah. Nisih, Mbah. Semingkir, Mbah, aku jeleng ndelok rupamu, Mbah, semingkir.
sambro gelak modar. Kene sing ngopeni bendina kok anggere weruh wong lanang sing bagus-bagus kok karo mbane kok sia-sia. Ana Suramrata Jamrata candha tak iwel-iwel dadi apa kowe legane atimu? Korek. Bagus. Najan tetep biadek murah sepiro wae sapa ngaku wae. Iki apa iki? Uang ya, masa keong. Uang. Uang. Dringosen kok bengesan. Aku kan cowok feminim. Cowok feminim iki piye? Gak ngerti. Gak milenial babal blas. Sapa Mas? Sentiaki. Sentiaki, ya ampun jenenge Sentiaki sentil. Sedikit menjadi Kowe iki ngopo? gemes karo sampean, gemes ya ampun tak jiwit lho. Kowe iki rene arep perang apa arep ngopo? Perang no. Ayo mungsuh aku. Mati dene aku. Bangga tak ayoni. Mas sing nggawa mantel. Lho. Ngopo? Ya ampun, perang karo aku kan kudu nganggo lemek. Nek ora kan ya ora gayeng to, Mas. Ya Mas ya. Ayo to. Iki wis jam 1 tak korting 15.000 wis ya. Gila nih. Ya ampun, Mas, aja mlayu to, Mas, boyo aku dilegani. Yo mlakune wis ki lho, Mas. Enten apa? Nah, yen kowe cocok. Kula. Yo maju mungsuhe Gilani. Mas mikir. Lugu karepe dhewe. Ngalahke Ndara Sencaki. Apa dikira anak Semar ora ana sing iso ngalahke wong-wong Pagralun. Ayo, kene. Legane ati. Mungsuhe. Cici. Mual wetengku. Ya ampun ana wong kok rupane kaya ngono. Ya ampun kok ya urip. Sasaranku kan om. Iki kok Mbah Kakong kaya ngene ya ampun ya wis kaya urip. Sapa kowe? Sapa kowe? Kowe sapa? Petro. Jeneng kok Cakra. Cakra ngebleki jasmu iki piye? Ora kasar-kasar to Mas, nek ngendikane ora kasar-kasar ya ampun menjenani wong tuwa ya dicokot teben bola, harus sing enom-enom, nek ngendika aja kasar, ndak ditiru bocah cilik. Sing aduh, tak kira apa ya ampun, udele bodong. Asik lagi godolanan. Dodong aku saiki. Iki sesuk diboncengke Bagong ngalor ngidul kae. Gong, Rene tak kandhani le. ngapa Sip iki. Mikat kowe. Piye? Ya ampun sapa meneh iki? Lho, lengganan kok lali. Iki aku mung kari ngesak molas piye jalan ora? Ora sudi nggo apa mbabrak apa? Kowe sing ngapusi aku kowe ha, ta? Kowe sing ngapusi aku bayar nganggo dit palsu. Aku ya wedok palsu kok.
Ya ampun kurang ajar. Bareng nganggo dit monolopi. Monopoli kok monolopi. Monopoli ya ampun. Yo, ayo. Ora masalah ya. Dia nekat banget iki. Wah, kono padang ya kono. Cah edian lho. Oh, joret-joret kaya ngono kae. Wah, kowe ki nganggo wig to. Tiwas tak jambak rambutnya arep tak beleh kok copot. Gundul. Rasido. Ilang kemauanku. Kok iso? Arekane arep tak rangkul arep tak beleh iki malah rambutnya copot. Busak geting tremplong ndase. Gilane. Gundul kayak minyak samin ketoke ndase. Kayak minyak samin ki minyak roti. Pono kawane kurang ajar ya ampun. Dandananku dirusak kabeh. Ya ampun bubar pede. Ayo ndi Semar Badranaya? Wis luweh ora. Iki kecil mungil. Iki kirek-kikek ya. Kadal ya ampun, latahku metu ya ampun kadal. Ya ampun kireke apik banget ya. Mas, Ngopo? aku mau tuku kini aja. Mas kene dite. Piro? Sakarmu lek ngene kuwi. Iya ana dit 200 sanguku. Lek payon Urung pepayon blas mbok modar. Urung pepayon sedaya ya satpol PP. Nah, yo, kae sekirek cilik to. heeh. Wis manut aku. Kowe arep ngapa ya, Truk? Manut aku to. Iki galak lho iki. Nek nganti kowe ora iso lek ngopeni galak tenan iki. Nganti ora. Ini gereng iki. Tur iki iso kaya menungso. Masa? Kowe dituku ana 200 gelem ra? Nek gelem jegok pisan, nek ora gelem jegok pindho. Ora gelem. Ditambahi nek njaluk tambah jegok pisan, nek njaluk ora tambah jegok pindho. Njaluk tambah. Ya ampun, ya ampun. BPKB-nya. Tambahi BPKB gelem ra? Nek gelem jegok pisan, nek ora gelem jegok pindho. Ora gelem. Ya ampun, sertifikat kiosnya. Gelem ora? Nek gelem jegok pisan, ora gelem jegok pindho. Ora gelem. Ya ampun, wis ra ndek apa-apa. Ali-ali. Ya ampun iki penganggonku lho. Penganggonku iki penganggon ning ngene iyangku biyen. Oh, jenenge yange sapa mbiyen? Lopez. Oh. Wis ora apa-apa tak ikhlaske. Tambahi ali-ali gelem ora, nek gelem jegok pindho, nek ora gelem jegok pisan. Wah, jadi balik-balik. Hah? Nek ora gelem jegok pisan, nek gelem jegok pindho. Ora dibalik-balik. Nek ora gelem iki pindho. Oh iya. Nek ora gelem pindho. Waduh, mlayu kirike. Wah, ya wis nyang ngapura ya. Ora sida tak keke iki lek ngoyak angel banget. Bajigur diapusi kere. Ya ampun, lek golek saben bengi mung diejeli maling. Amok karangan jembelegane atiku gugu. Amo Suramarata Jaya Marata Imayat Lodo Bodhe. Aku kelangan. Aku kelangan. Aku dirampok urip-uripan. Petro, nun. Iki piye iki? Mboten ngerti niku edan kok sajane niku. Kudu gecek mawon
Bono lho. Ora kowe iki kelangan apa? Ya ampun, ketegelen. Ketegelen. Lah kok melek sampean begitu kata wedi dinapa kedadan. Aku kelangan das, Pak. Wah, tangan musuh Bono. Lah kenapa kene tangan Bono? Mutar. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutar kowe Laura. Iki urip to. Tiwasne tak dongake mesti muring-muring. Ya ampun, Mbah. Mbah. Tolongin aku, Mbah. Tolong, Mbak. Iya, tak gotong ya. Lah bocah kok kaya ngene. Wis waras yo ngger, waras inggih, Mbak. Inggih. Sesuk bengi cek nyambut gawe waras saya, yang golek pasaran ya waras saya Laura. Aja lara ndak. Kowe ra iso dienggo golek pasaran ya Sahara, Samirah, Laura, Sukini. Pirang-pirang jeneng kula Mbak lah ya. Amuk ndi wong Karang Kadempel. Sawa panengah Pandhu Raden Janaka dasar Purya Prabu Gendra Suropati. Ayo bali yo. Aja ngarep-arep iso boyong marang Kakang Semar. Yen Janaka isih cetha pocapane, isih gleleng pacake ora bakal kelakon kowe boyong Kakang. Wah, kelakon penjangkamu Barat. Wah, edan. Pancen wong pilih tanding wong-wong amarta. Ning apa dikira Prabu Gendra Suropati mundur tekan semene? Raden Janaka, kowe kuat nadhahi pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ora nggletak tekaning pati meguru karo kowe Barat. Kuat nomo kekuataning Kyai Candra Wirayang. Ayo, kowe nglumpluk tanpa daya nadyan ora tekaning pati nanging pepes bayu kang tapis. Ora duwe kekuatan. Prajurit Janaka digotong leboke pakunjaran tunggale golekane gareane.
kowe gagah gedhe dhuwur. Sumbaga prawiring yuda sekti kalintang jayaning perang. Nanging ora bakal iso menang mungsuh kekuatanku Kyai Candrawiraya. Nglumpruk ora beda karo adimu Janaka. Prajurit leboke pakunjaran. Ndi Ratu Ngamarta bondo sisan. Sesemban kula giduh raosing manah kula dupisah kathahing para kawula karang kadempel sami alok yen to kadang kula kekalih inggih menika pun Janaka kelawan Werkudara sampun kapikuting mengsah mongko nyatanipun kekuatanipun Puntadewa menika dumunung wonten kadang kula kekalih mila menawi kadang kula Arjuna lan Werkudara sampun kapikuting mengsah bebasan sampun boten gadhahi kekiatan sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampiran boten wonten ginanipun babar pisan kula gesang wonten ing Madyapada sinuwun monggo kula aturi amungkasi dhateng gesangipun Puntadewa. Nadyan kondhang kowe Ratu Digdaya kedunungan Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada ning tinemune bebau kiwa tengenmu wis sempal wis pepes mergo adimu lanang loro wis tak pikut wis ra bakal iso nglawat kowe ora iso piye-piye Puntadewa boyong ngleboke pakunjaran dina iki. Petro mlayu-mlayu ngowo. Ngaturake triwasan. Sinuwun. Lepatipun ing abdi nyuwun tadhawadana. Yo, kene ngowo. Aturkan ketiwasan. Nek wonten lepatipun angge kula bojo atur kula siwon pangapunten. Kowe iki tak takoni malah nangis piye? Mergo ati kula mboten kuat, Dara. Kula ora kuat nyumurupi kahanan sing dumati. Kahanan apa? Prabu Gendraswara Pati majeng wonten ing pabaratan Dara Janaka sing methuke. Ya, Janaka sing methuke. Nggih. Ingkang sekawit Prabu Gendraswara Pati diajar kalih Dara Janaka. Nek Prabu Gendraswara Pati. Ana rawaye lek kajane. Apa? Nun. Apa? Prabu Gendraswara Pati ngetokke painah. Lho. Panah piye? Anu panah. Mulut saobor pucuke dilepaske Dara Janaka kena duk mlumpruk terus diboyong karo prajurit pagralon. Dara Werkudara mlaju kenging pusaka duk mlumpruk gawa karo prajurit pagralon. Niki pun entek Sinuwun Darma Kusuma diboyong wah iblis anak dukung arepe dhewe kowe boyongi para pandhawa nata mantura Prabu Baladewa babarno pisan lekane kapimu Pak. Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirmikala. Ya, kowe ora bakal tak gawa, ora bakal tak boyong, ning bakal tak wirang-wirangke saka kekuwataning Candrawiraya Barat. Wah!
kebat kaya kilat kesit pindha Tadit lambahing jembaring Yai Candra Wirayang nalika semanten mandi guneming Prabu Gendra Suropati bilih sanata Mandura Prabu Baladewa badhipun damel lirang kenging dadaning nata Mandura ora sirna marga layu ical wujuding Nalendra dadi wujud sardula sak jaran teji gedene. Manik jajalan sekertaning bawana iblis anak wani bangke daya kekuatan kowe nibangke jembaring wong jireng kete wedi mati ayo tandingana Baladewa legane atiku Petro apa kowe malah nangis ning ngarepku apa nangis kaya kepatan ya kowe. Ana bracan. Kayak sapa ya, Tru? Ngono kae kok. Kowe tak kandhani wong mesti kaget. Petro kowe iki minggir aku tak maju perang. Mangke riyen. Sampeyan durung krasa. Kowe nggo panggilan ora le? Nggo apa? Ongotan. Wong lanang kok ya nggo panggilan barang nggo macake ana apa Petro niki nun sewu lho manyawang pasuryan sampeyan lho iki karepe piye iki kok malah ana macan barang niki mboten macan sinten-sinten ning sampeyan Ndara wah mati aku Petro mati aku Petro. Waduh aku kira tuh kok dadi macan ngene iki piye? Ora ya ora ngerti kaya. Tawake ning sirkus wae. Payu larang lho kowe. Aduh Petro aku mati. Wah, piye Petro kanane kok dadi kaya ngene? Aku malah diwirang-wirangke pon. Nggo kula jareke matur bapak mawon. Matur karo bapak pripun kanane kaya ngono. Semar aku tulung ana Semar ati aku. Maro. Aduh Semar mati aku. Semar aku mati aku kowe ora ngerti karo aku Semar empun ngerti mboten sah dikandhani kula wis weruh kahanane aku wujud macan Semar nggih kula pun ngerti niku merga daya kekuatane pusakane Gendra Suropati pancen darbe niat mboten ajeng gawe patine sampeyan sedane Ndara Baladewa ning niate pancen mengajeng mirang-mirangke sampeyan lho lha kok dadi aku kena panah mongko aku ora krasa kena panah kok Petro sing ngandani aku dadi macan pancen kudu ngoten lah aku kudu piye Semar supaya iso pulih kaya wingi ngene Pandhawa kepikut kali Gendra Suropati iya ha nek sampean kepengin dadi Baladewa melih wutuh kaya wingi ngene manggoleki Gendra Suropati nika ling ngunjara Pandhawa teng pundi? Nek iso sampeyan ngluwari Pandhawa, sampeyan bakal bali kaya wujud wingi ngene. Ning nek ra iso, nggih pun selaminipun kaya ngeten niku. Wah, dalah, mati aku. Wis ora apa-apa didol wae. Kowe. Ora kena kok kowe piye? Nelisip kok le mendang. Aku senengane ora mesake lho kok iki Ndara Baladewa lho. Sampeyan mang budidaya. Nek sampeyan gelem budidaya mestine bakal ketemu. Terus anane
mang goleki nek aku mlebu nang Karang Pradisan mesti aku dicekel karo wong Karang Pradisan. Yen aku mlebu ngalas mengko mesti aku digawe lara karo buron wana utawa satu kewan alas galak. Men ditutke wana kawan. Wah. Ya ora ngono kuwi, Mar. Aku biasane ngetutke satriya iki mung ngetutke biawak kaya ngene. Macan kok biawak, macan. Bagong gelem ora ngetutke aku. Ora gelem ngetut aku, kletak ndasmu pecah kowe. Oke. Waduh galak banget iki, Tru. Nek ora ditutke iso ngledak tenan iki. Ning ora anu lho, ora leman lho. Ya ora. Mangke nek teng wana nek ketemu macan wedok ora dibledhe. Hus. Aku anggap macan apa? Sapa ngerti nek nafsu kebinatangane ketok ya. Ya ora mungkin iki kedadian saka ratu kok ya. Engko kula dereke goleki ndara-ndara Pandhawa. Lah kowe piye, Pak? Kowe wis rasah ngurusi karo aku. Tuwa aku mbangane kowe. Ngerti aku mbangane kowe. Wis ana do mangkat. Ndaramu golek ana. Sing tak gumune iki Sinuwun Ndarawati. Lah kok malah kaya ilang. Ora ketok iki janjane menyang endi? Aku yo mbuh mau goleki kok ya ora ana ya, Pak. Ben. Panjenengane iki pancen wong pinter, panjenengane iki wong sing waskita mbok menawa wis ngerti marang lelakon iki. Oh nggih. Petruk nala gareng dijak Bagong macan iki tutna. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Aja pati-pati mandheli do ngetutke nek durung ketemu karo pakun jarane Ndara Punta, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Nggih, siap, Pak, ngestaken dawuh. Ya Can yo. Lho. Aku iki Baladewa, ning macane. Ora sudi kon basa. Ora gelem rara tak ngoko ya mangkat dhewe kono. Wah gebuki wong desa ya, Tru. Ya Can yo. Ya wis ora apa-apa. Nek aku dadi Baladewa basa meneh. Oh siap. Nek iso wujud macane niki ya biasa wae. Ya wis sakarepmu. Petro melu aku nggih kula derekke. Gareng nendi mengke nak tekan riki pun kula derekke ning ora saliwat ngarepan. Metu mburi niki mau ndak ketemu karo Prabu Gendra Suropati. Yo aku njaluk pamit Semar. Ngati-ati muga-muga pikantuk pepadang Ndara Baladewa. Semar nalika semanten meger-meger datan mubah datan musik ing cipta menutuh parang panguwasaning dewa dene mekaten pacoban ingkang kinampi dening Sangya para Pandhawa sigra ngelola sumpingipun ingkang setunggal wujud lombok abang den banteng wonten ing Bantala sinartan rapal mantram sakti ical wujuding lombok abang ana wujuding Semar Badraraya tan genggang saringpa kelawan Semar ingkang sejati. Koten mrayetna semore seka bale titiyone titiyone kandayane tresanya purnama sasi kowe kedadian saka lombok abang Semar sing tak puja
Kowe aja kuwatir kowe lan sasah wedi kowe neng kene wae engko nek ana Nalindra sing tekan kene apa sing didhawuhke kowe manut kowe sendika ya wis ngono wae tak tinggal neng kene aku tak sowan Sang Asih Prana lah kok dadi kahanane kaya mengkene geger ora karu-karuan kersane kepiye aku tak nyadong timbalane Sang Asih Prana wis ngono wae welingku aja ganti gawe gelane Gendra Suropati Ratu Sabrang sing arep tekan kene Semar